Nek ora dadi ngopo? Monggo Mbah Men. Mas Tugi. Bal-balan kalung kacu ugal-ugalan aja ditiru. Ayo Mas. Monggo Mas. Juragan plastik. Kijing miring, kijing kijing miring, ambil bolong sisa bajing, gunung gunung tak gawe sawah, kaya ngopo leh kumbanyon, burung burung tak gawe salade, kaya ngopo leh kungragan. Yono kicing jolalilo jolalilo moga-moga sehat terus ya Mas Yono. Siji loro telu sawerane ge ayo matu ayo dik kicing miring ala ayo dik kicing miring ayu gomeme kaplek penyanyi ne ayu sikile mletek ala ayo dik aja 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 ngono lah Mas aja ngono ngabisus ngadinge kerdus sine bagus ambune prengus matur nuwun Mas Igor Rebu aja banjir matur nuwun sayang bandang geret iwit jati duwe bojo aja tukang kendang ono ora gemati ayo dek miring sitik ala ayo dek miring sitik jolalilo jolalilo mbok joget sing penak ngono lho Mas memeti penyanyi wae joget tok nyamplok rai lho. Lan jenengan wae iki sing anu memeti wae aku nanti wae kok ya. Bablasin napa? Oke, siap. Apa iki? Pergandeng gumomot tebu. Yen ra dijembeng ra iso mlebu. Ayo dek. Piye Mas? Ijing miring ala. Ayo dek. Sone bajing matur sembah nuwun Mbah Min, Mas Tugi, Mas Agus. Garape jarane dik iki ya. Jarane ngantri siji-siji
botak lakoni. Formasi. Pecotun di pecotku. Kurang pecot nih, sok ben tunggu pecot ya. Asap depan di Sugeng rawuh Pak Nur Abadi. Sugeng rawuh Bapak Kenopo monggo. Pak Deparno angkat tangan. Kene maksudnya. Pak Nur Abadi monggo, mungkin ngersake napa diaturke wonten panggungan. Ya Rp200.000 ya, Rp200.000. Formasi ya. Masih aman? Masih, belum sel nih ya, masih banyak ya etalase 4 ya. Jangan lupa di check out ya. Lupa di check out ya, check out bayar 2 kali. Sabdo Pandito Ratu Mring sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti ngelilani tresnaku bakal kinawa mati. Rawuh Pak Tarno Tanya Jaya wonten live stream spesial kangge Pak Win. Sing tak sa
Nuansa Seraginan thank you.
Pripun lajeng napa, Pak?
Roro Jonggrang, 14 ke Roro Jonggrang mas. 14 ke Roro kan. Mau WSWA, Pak kula nge-grab rin. Gih! Wong cedak kono kok mas, mure masjid ngae lho. Yo. Gonta ganti pasangane Yeah.
peningkatan paguyuban kita ya. Sanggar sabur sari jaran. Jane urung wayahe yo. Ayo lah Mbak nih. Ayo Mbak. Pak Gina. Pak. Gile, ayo masuk Pak. Asap depan di paraku. Breng seramu. Hampers. Nanti dulu, ada foto dulu. Satu, dua, tiga. Sampai ini biasa wae ngomongnya si Jiloro terus. Satu, dua, tiga. Lagunya apa Mbak? Oh iya. Yang request itu lagunya Stasiun Balapan. Oh ya udah nanti dulu. Sabtu apa di toraku, pring seliramu, tu mete sing kalbu.
Lanjut. Oh, lanjut. Oke, siap. Oh, yang di sana request nanti kebagian ya, siap. Oh, yang di sana. Oke. Okay. Mungkin Mbak bisa digoyang yang di sana. Yeah. Setelah yeah. ini ya, sabar sayang ya. Iya. Yeah. Sabar. Silakan. Kayak cara nanti san ben dikir-dikir nih kan. Aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang angel dilalekke Studio 2 Gusti tansah aman.
kompak nih, kompak nih, kompak nih. Gimana gimana? Ulangi, ulangi. Kompak nih. Masuk. Aku ngerti. Sebah nuwun to pungkasan.